makalah yang ketujuh dari bab sulasi tadi. An Dawuda saking Nabi Dawud Nabi alaihi salam, alaihi kumuga tetep ing atase Nabi Dawud assalamu utawi keselamatan. Qala dawuh auha ini qala dawuh sapa Nabi Dawud ukhiya den paringi wahyu sapa Dawud fi zaburi ing dalam kitab Zabur wa huwa utai Zabur iku kitabun kitab unsilakan den turunake apa Zabur apa kitab alaihi ing atase Nabi Dawud. Nah wahyu iki unine ngene bunyinya begini, haqqun 'alal aqil alla yastaghila illa bisalasin. Hakun iku wajib atau hak wajib lah. Alal aqili ing atase wong kang duweni akal, ay wajibun tegese wajib alaihi ing atase aqil. Apa sing wajib? Apa alla yastaghila yen to ora ketungkul sapa aqil illa bisalasin kejaba kelawan perkara telu. Minal khisali saking pira-pira tingkah pekerti. Siji tazawwada yaiku siji gawe sangu sapa akil lima'adin maring krana akhirate, krana nggon bali. Aili akhirati tegese krana akhirate akil mau. Carane piye? Bi ada il a'mali sholihat kelawan nekani pira-pira amal kang soleh. Wa ma'unatun nomor loro lan gawe sangu lima asin maring pungpo jiwa penguripan. Ai kiamun tegese kiamun jumenengi bi amri kifayatihi kelawan perkara kifayahe kecukupane akil wa saunihi lan kareksane akil wa fi ibarati maram mu wa fi ibaratin lan ing dalam ibarat wa maram matin apa ki kebaikane lima asin maring penguripane. Lafat maram matun iku yuftahu den waca fathah apa al mimu mime gitu warau dan roe berarti marom watasdidul mimi dan tasdid mim keduanya berarti marom matul ai israhihi tegese kebaikane wa talabi ladatin lan golek ladat keenaan bi halalin kelawan perkara halal. Fa inna kasbal halali karena mongko sak temene golek perkara halal iku wajib. Ini tertera dalam kitab Zabur, di mana kitab Zabur itu kitab yang diturunkan Allah kepada Nabi Daud. Jadi Nabi Daud yang berkata cuma nyeritakno dawuh Gusti Allah. Wajib bagi seorang yang berakal sehat, tentunya yang sing waras lah maksudnya, untuk menyibukkan diri dengan tiga hal. Siji tazawudin lima'ad, golek sangu kanggo akhirat. Contohnya golek sangu kanggo akhirat ya amal soleh. Jadi amal soleh itu
tidak hanya dalam bentuk ibadah-ibadah mahdhah, ibadah-ibadah murni kayak sholat, puasa, zakat, zikir, enggak begitu toh. Termasuk ibadah-ibadah yang ghairu mahdhah. Amal-amal soleh pokoknya amal sing bagus. Bagus tentu ya menurut syar'i gitu loh. Pokoknya amal soleh. Jadi ya cari nafkah juga wajib. Itu juga amal soleh. Bersedekah, nolong orang, nasihati, menghindarkan bahaya dari orang lain. Itu juga amal soleh. Termasuk mencegah kedoliman orang. Orang ini mau berbuat dolim, lalu kita cegah. Itu juga termasuk amal soleh. Itu wong arep ngrasani wong. Terus kita akali, pokoknya ceritanya dialihkan. Setiap kali mau ngrasani wong, jadi dikat sampai situ terus cerita liyane. Nah, itu kan padha karo ya mencegah kedoliman toh. Ora kok malah wis aja ngomong sak liyane kuwi. Ya tambah padha wae jenenge. Enek wong ngrasani malah dituturi ngono. Wis aja ngomong sak liyane kuwi. Jadi tapi dawuh nek ngerti wong didolimi tulung ana. Termasuk nulungi wong sing berbuat dolim. Nah ini, jadi para sahabat ditakon, oke, kalau kita melihat orang yang terdolimi, ya, bila mampu kita menolongnya. Lalu bagaimana kami bisa menolong orang yang berbuat dolim? Kan? Nabi dawuh dengan cara engkau mencegah agar dia tidak berbuat dolim, itu berarti menolongnya. Nah, menolong dia agar tidak berbuat dolim. Itu juga amal soleh. Berarti amal soleh itu banyak sekali. Terus mencari biaya untuk hidup, berarti nafkah lah. Jadi setiap kali kita mencari nafkah, niatnya bikiyami amri kifayati, untuk mencukupi, untuk memenuhi urusan keluarga kifayah, gitu. Itu caranya. Jadi setiap kali kita mencari rezeki ya, itu ya memang sudah karena lantaran mergawe, lantaran usaha, lantaran yang objek sana sini untuk menjemput rezekinya masing-masing. Jadi caranya niatnya ya golek urip, biaya hidup. Ngerti? Terus nomor 3 wa talabul ladzati bil halal, mencari ladat atau kenikmatan tapi tetap dengan hal yang halal. Rezeki sing halal, makanan sing halal, minuman sing halal, pakaian ya pakaian sing halal. Keenaan-keenaan yang tentu dari perkara yang halal. Karena mencari rezeki halal itu wajib hukumnya. Jadi mencari yang halal itu wajib hukumnya. Tetap diusahane. Ojo digawe sederhana atau menyederhanakan masalah. Layong golek sing haram angel, pemane sing halal. Iku nyamane menyederhanakan. Zadid takwa. Pada siap-siaplah bekal kalian. Karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Iku wis. Nah, takwa itu kalau didefinisikan kan ya macam-macam deh. Ada sing ngarani wedi ngono ta. Kalau wedi apa? Wedi ninggal perintah. Wedi nerjang larangan. Kalau didefinisikan takwa adalah imtisalul awamirihi amarillah wajidnabu nawahihi. Melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan. Ini takwa. Tadi pokoknya secara keseluruhan ini opo bentuk ibadah isini garis besar loro ki mau ngelakoni perintah
kalau ninggal larangan. Kita ini garis besar itu takwa. Jadi mau cukup iman tok enggak cukup gitu. Percaya tok nek ning pangeran enggak cukup. Kalau kudu dibarengi dengan amal ibadah. Gitu. Enggak cukup. Orang kono ditakoni lha nyapa? Apa sing mbok gawa? Ngene. Wong percatus Gusti, pokok jenengan Gus nganu pangeran kula. Oh iya. Lah kok mbok lakoni pangeran iki wong perintah kula tau mbok lakoni. Larangan bendino mbok terjat. Ya pengakuan sing piye. Jadi amal soleh tetap kudu ana amal soleh. Soalnya dalam setiap ayat ya dalam Al-Qur'an itu ya rata-rata kalau ada amanu pasti diterusnya wa amil. Ya. Artinya itu tidak cukup hanya bekal amanu tok, iman tok, tapi harus dibarengi dengan wa amilus sholihat. Jadi amal soleh. Makanya kok anek golongan atau suatu kelompok sing duweni keyakinan apa senengene aliran keyakinan tok, keyakinan tok. Karena rumangsa wis manunggaling kawula Gusti. Manunggal kawula Gusti iki masuk ning anu ya enek wahdatul wujud iku. Wahdatul wujud, wahdah iku ya manunggal, ittihad manunggal. Wujud ya wujud. Jadi jangan lalu disalahartikan. Yang penting apa sing diperintah dilakoni, larangan ditinggal. Sing apik ya nek iso dilakoni, sing elek ditinggal. Soalnya hal-hal sing elek biasanya itu ada konsekuensine. Sing apik ya tetep ana balesane. Gusti Allah iku ya nek iki kan seimbang, elek ya dihitung, apik ya dihitung. Saja. Begem mayyamal misqala dzarratin khairan yara. Jadi sapa wonge sing beramal meskipun sak bobot biji sawi dari kebaikan, maka besok akan tahu yarahu, bakal melihat balasan kebaikan yang amal ini. Jadi Gusti Allah orang itu ngapik tak terus ya mayyamal misqala dzarratin saron ya ora ya yara pokoke padha wae. Tapi nek sing nglakoni elek ya meskipun sak bobot biji sawi ya semuanya bakal weruh. Jadi kan seimbang toh. Ngono lho. Itu adil nih. Ora kok sing apik tak dihitung, elek enggak, atau sing elek tak sing apik enggak dihitung. Enggak, Gusti Allah adil. May ya'mal misqala dzarratin khairan yara yara. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Sobat yara kabeh. Nah, adil kan ngono. Jadi tetap nganggo amal soleh. Karena nek apa ilmu-ilmu sing nuduhne mung cukup percaya tok, enggak usah amal, enggak apa-apa. Wong awak dhewe wis dekat. Jenenge wis dekat iki berarti itu puncak segalanya. Enggak butuh amal maneh. Ah iku nek iso ditoi. Soalnya orang kadang apa ya dituntun kepada fantasi ilustrasi ya, gitu. Koyok sudah mengalami keindahan. Ya, ilustrasi itu bisa jadi nanti yang nuntun, yang bimbing, ya bangsa sebelah ngono bareng. Gitu. Tidak semuanya benar ilustrasi itu. Jadi hati-hati. Kalau tidak benar-benar diawali dengan kaidah yang kuat, dasar yang kokoh, wah bisa terbawa oleh sana. Gitu. Hati-hati. Kadang terlalu mudahnya memproduk hukum sendiri atine iku. Lah aku ngene iki kan wis rumangsa dekat. Gitu. Beda karo wong kae, salatku wis beda karo kae. Zikirku wis beda karo kae, aku zikir sitok kono ratusan cek bobot aku. Ngono ki produk dhewe kan ngono ki. Produk dhewe kuwi jenenge. Lah ngono ki diutik-utik oleh bangsa sebelah kuwi. Makanya hati-hati. Tetap nganggo amal soleh.
Lah amal soleh itu tentu bukan hanya urusan kita sendiri, juga yang berinteraksi dengan sosial lainnya, mungkin sedekah, nulung ulang, nasihati dan sebagainya. Nggak bisa kita ngurus awak dewi tok, enggak. Jadi makalah yang ke 7. Rahmanirrahim. Wal maqalatus saminatu. Adapun makalah yang ke-8, an Abi Hurairah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Wasmuhu utawi asmane Abu Hurairah iku Abdurrahman bin Sakhar. Tiling-iling, Abu Hurairah iki julukane, jeneng asline Abdurrahman bin Sakhar. Sukhar be sakhur iku lho. Kena, pokoke sakhar wong basane wong kono. Ini bahasa daerah, bahasa Ajamiyah. Abu itu bapak, Hurairah kucing. Mereka saking orangnya itu penyayang kucing. Jenengnya aslinya Abdurrahman bin Sakhar. Annahu bahwa sesungguhnya Abu Hurairah iku qala berkata. Qala bersabda an-nabiyyu an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kanjeng Nabi sekarang yang bersabda. Salasun ana perkara telu munjiyatun iku nyelametake. Mukhlisatun tegese pira-pira nyelametake li sahibiha maring wong kang duweni salasun. Nyelametake sapa? Wa minal adabi saking siksa. Enek maneh wa salasun lan ana telung perkara maneh. Muhlikatun iku ngerusak nilakaake muqiatun tegese nibake li fa'iliha maring wong kang agawe ing salas atau muhlikat fil halaki ing dalam kerusakan. Wa salasun lan ana maneh perkara telu, wa salasun lan utai perkara telu iku darajatin. Wa salasun darajatin ngono ya. Anak telu sing dadekno naik derajate. Manazila tegese pira-pira derajat fil akhirati ing dalam akhirat. Wa salasu kafaratin lan ana perkara telu kang nglebur, maksudnya nglebur dosa. Lidunu bi amiliha maring pira-pira dosane wong kang nglakoni salah. Jadi kanjeng Nabi dawuh ngono. Ana perkara telu sing nyelametne, perkara telu sing rusak, perkara telu sing dadekno derajat naik. Gitu. Terus sing perkara telu maneh kanggo penglebur dosa. Dawuh kanjeng Nabi. Iki bisa di apano engko. Amal munjihatu anapun kang nyelametake, perkara telu sing nyelametne apa iku? Siji fa khasyatullahi ta'ala mangko iku wedi ing Gusti Allah taala. Fisiri ing dalam siri wal alaniyati lan ing dalam ngedeng nyoto. Ya, di situ di situ didahulukan sirinya. Quddimas sirru li anna taqwa Allahi fihi a'la darajatin. Setiap ketakwaan selalu, kadangkala diiringi dengan sirri wal analiyah. Kenapa kok didahulukan yang sirri daripada alaniyahnya? Karena takwa kepada Allah dalam kondisi sepi, gak ada wong atau donge sendirian, itu tentu lebih mulia dibanding wedi Gusti Allah pas nek ana wong akeh. Nah, gitu. Makanya siri didahulukan. Ini yang menyelamatkan. 3 yang menyelamatkan itu satu, yaitu takut kepada Allah, baik dalam keadaan siri maupun dalam keadaan yang terang-terangan.
Artinya ketika sendirian ya tetap wedi Gusti Allah, ketika bersamaan orang banyak ya tetap wedi Gusti Allah. Nek sendirian, nek apa, takwa kepada Allah, takut kepada Allah saat masih bersamaan banyak orang mungkin ajar, karena ya mungkin bisa jadi dia lupa, bisa jadi dia takut, bisa jadi dia malu, bisa jadi dia gengsi, bisa jadi dia riak. Tapi takut kepada Allah pada saat sendirian ini tentu tidak semua orang bisa. Ya, oke, mungkin jatah wiridan dia selalu pertahankan, ya, amalan yang setiap hari, setiap malam sekian dia pertahankan itu karena merasa takut, ya, takut, ya, nek kira kene iki berkurang berarti kan nilai ibadahku berkurang. Kemudian merasa jarak antara dia dan Allah itu renggang. Nah, mereka ya iku mau prestasinya berkurang. Jadi nek wedi Gusti Allah iku nek dongera kita kisiri biasanya ya Mas Yoto iku gerak hati, gitu. Gerak hati iki ngerayang rono-rono akhirnya tumibo ing Fulan. Nah, Fulan iki dibayangna karo dhek lho iki bocah ke. Nek delok kayak cilik ngene-ngene sampai gede kaya ngene penggene ngono kae terus. Iku penggene ati lho ya. Penggene ati. Lah ngono ki penalika dhewean nek kirane iku jurus kepada kejelekan si Fulan dikat sampai situ. Masa dewean, karena sing tinggali Gusti Allah ki atine, sirine. Ora kok mentang-mentang alah aku ngomong karo si Fulan iki sungkan wong roe. Akhirnya berlanjut sampai berlayang sana sini mengenai si Fulan. Sholat dapat berapa rakaat itu kan dari awal sampai salam terakhir sing dibahas soal sifatnya Fulan. Nah ini ya itu mau berarti nalika siri dia gak takut kepada Gusti Allah. Ya. Jadi nomor siji yang menyelamatkan adalah wedi Gusti Allah dalam kondisi sepi maupun kondisi rame. Neng masjid ya eling Gusti Allah, neng pasar ya eling Gusti Allah. Ora kok neng masjid tok eling Gusti Allah, neng pasar lali. Gitu. Makanya pasar itu nggon elek-eleke bangunan tok donya. Jarang tau wong nang pasar muni takbir terus subhanallah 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 jarang. Eta. Makanya sapa sing bisa nglakoni iku ya selamat. Bisa nyepi ing keramaian, rame ing kesepian. Iki nek donge sepi berarti atine rame ing zikir Allah. Allah. Nek donge lagi rame, diam-diam hatine nyepi, zikir mungkar Gusti Allah, Allah, Allah. Meskipun dhek barengan wong akeh. Iki jenenge nyepi ing keramaian, rame ing kesepian. Sing nomor loro hal yang menyelamatkan wal qasdu fil faqri wal ghina. Wal qasdu itu artinya kesederhana, sedengan. Itu berlaku sederhana atau ketika melarat atau ketika duwe. Ini ki yang ayat tawassutu fil ma'isyah artinya selalu gaya hidup yang sederhana meskipun donge wayah sepi atau donge rame. Maksudnya dari rezeki ini loh maksudnya gitu. Itu kok yo angel kuwi. Pone kaya ngene iki jarang-jarang nyekel duit ini begitu nyekel duit hawane kudu ning mall ae. Kudu ning pasar. Itu nek wong wis biasa nyekel duit gitu.
Wis biasa, sing biasa enggak nyekelan duit itu, nyekel duit ini ketok gayane wis gaya hidupnya wis beda. Nah ini berlaku sederhana, ya, tengah-tengah. Jadi wong liya itu gak ketok, gak iso nilai wong iki duwe duit utawa ora iki, pokoke gayane ngono kuwi. Ngono. Gayane ngono kuwi. Nalika duit akeh ya sakmono kuwi, gaya hidupe mangane ya ngono kuwi, terus penampilannya ya ngono. Biasanya kan wong gak pati iso nyetir kan kelihatan tuh. Begitu dari penampilannya kelihatan. Angger nek barang karpet tuku ora didol barang ditawan. Ketok nek ketok duit kan. Barang ora didol barang lu ditawa. Ya. Kali rokok, biasanya ketok ngetoro. Nah, nek laku sederhana, pokoknya ya ini wajar, sak mono-mono ki wis kehidupane ngono-ngono ki. Jadi enggak digawe-gawe. Iku insyaallah selamat.